zaman Bani Israel, rojo niku nggak ada putri ayu, ngeten dinikah piyambak. Lah niku tenggene kitab Taurat kan beten pareng. Saderenge kitab Injil sedaya kan derek kitab Taurat. Kitab Nabi Musa. Nabi Zakaria tegas. Dawuh marang rojo zalim niku nek oleh nikah piyambak niki mboten dipun paringaken dening syariat. Akhire rajane muring-muring. Terus Nabi Zakaria dipun pejahi. Nabi Zakaria niki wit-witan tunduk, hayawan tunduk. Sehingga nalikane ndelik niku Nabi Zakaria teng lebete wit. Dipun padusi kali raja niku ndelik teng lebete wit. Sing duduhi niki setan. Akhirnya witi niku digeraji. Dipadusi tempundi-pundi boten panggih. Kali setan dipun duduhi, akhirnya witi digeraji. Nabi Zakaria sedo. Sedo dalam keadaan jihad amar ma'ruf fisabilillah. Itu Nabi Zakaria. Nabi Zakaria boten kersot yang putri, boten garwo. Nabi sing boten garwa kan Nabi Isa kalih Nabi Yahya. Nabi Zakaria gadah putra Nabi Yahya sampun sepuh. Enten sing dawono sangang dosa taun dadi luwih sepuh tinimbangane Nabi Ibrahim. Enten sing dawono 700 taun nembe gadah putra. Mila jenengan sing sepuh-sepuh ngoten iki garwane sing iso hamil gitu. Hati-hati. Bukti ini garwani Nabi Zakaria ini hamil Nabi Yahya ini pun sepuh. Tek Nabi Yahya Nabi Zakaria niku oleh ikhtiar mboten telas-telas. Senajan piyambake sampun sepuh dereng dipun paringi putra tetep ndonga dhateng Gusti Allah. Anggawa wa Zakaria idna tarabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warisin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa asrahna zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat. Nabi Zakaria kinate sambat dhateng Gusti Allah, Rabbi inni wahanal azmu wasta'ala ra'su syaiba. Duh Gusti, kula niki pun sepuh, rambut kula pun putih, tapi kok dereng kaparingan putra. Tak sing disusahno dening Nabi Zakaria niku terus sing nerusni dakwah niku sinten? Krana oleh istighosah kali oleh donga Nabi Ibrahim kali Nabi Zakaria niki mboten telas-telas jenenge istiqomah. Akhire dipun ijabahi dening Allah. Nabi Ibrahim kaparingan putra Nabi Ismail. Terus Nabi Zakaria kaparingan putra Nabi Yahya. Bali mati syahwati balik krono nyegah syahwat. Syahwat itu kekarpani nafsu. Nabi sing belas mboten purun nurut kekarpani nafsu niku Nabi Yahya. Wa Nabi yaminas sholihin gelar ingkang sak teruse Nabi Zakaria dipun maringi gelar Nabiya. Jadi Sayyidaw wa Nabiya, Sayyidaw wa Hasura wa Nabiya minas Solihin. Kala ngendika sapa Syekh Muhammad nafsiri dawi Allah Ta'ala wa Sayyidaw wa Hasura wa Nabiya minas Solihin, zakara nutur sapa Allah Sayyidina Yahya ing Gusti kita rupane Yahya Nabi Yahya alaihi salam. Kali Gusti Allah disebutno sayyida, padahal Nabi Zakaria, Nabi Yahya niki kan kawulane Gusti Allah. Jadi manungsa niku sedaya kan makhluke Gusti Allah, kawulane Gusti Allah. Lho kali Gusti Allah kok dijunjung tinggi ngantos disebut sayyida. Wa huwa abduhu, padahal Nabi Yahya niki kaulane Allah.
li annahu krono setuhune Nabi Yahya alaihi salam iku kana ono sapa Nabi Yahya iku waliban wong kang bisa ngalahake ala arbaati asya ing atase papat pira-pira perkara nabi sing piyambake saged ngalahni sekawan perkawis. Nomor setunggal alal hawa iso ngalahake ing atase hawa nafsu. Jenengan padusi teng pundi-pundi kisahe Nabi Yahya niki piyambake mboten nate dahar ico bendinten piyambake siang piyambake mboten nate dahar ico mboten nate nyawang tiyang putri nek awake dhewe kan nek ketemu wong ayu disawang mengke ditobahi pokoke engko tobat engko dipikir engko saiki dinikmati disean nek Nabi Zakaria mboten kerso Nabi Zakaria dahar ico nggih mboten kersa Nabi Yahya kok Nabi Zakaria Nabi Yahya. Dadi piyambake nabi sing nek Kanjeng Nabi kan garwa sih. Dadi yo garwane mboten krana nafsu tapi kan jenenge kumpul kali tiyang putri niku kan nggih tetep nafsu to nggih. Nek Nabi Yahya mboten kersa Nabi Yahya. Wa ala iblis lan ing atase iblis Nabi Yahya niki paling dideni kali iblis teng pundi-pundi diterangaken iblis niki mboten wantun panggih kali Nabi Yahya ruh ayang-ayang tok mau nun belayu iblis wa ala lisani lan ngalahaken ing atase lisan Nabi Yahya mboten nate guneman gunumane niku namung arang-arang sing penting mawon nabi sing kathah zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala wa ala lisan lan ngalahake ing atase lisan wa ala lisan lan ngalahake ing atase lisan nyadi mengko ilang wong blan malih piyambak wa alal ghadza bilang ngalahake ngatasi muring-muring Nabi Yahya mboten nate muring-muring sama sekali krana Nabi Zakaria niki resik ngeten niki Nabi Zakaria dipun paringi gelar wa sayyida tapi ngingoten resikone tiyang sing tanpa kompromi niku dipateni kalih mungsuh wong niku nek karep lan agen mungsuhe ta niku. Jadi resiko niti yang sing tegak lurus Nabi Yahya niku tegak lurus sehingga nalikane rojo nih ngelakoni maksiat niki amar makrufi Nabi Yahya niki kenceng banget akhirnya Nabi Yahya diburu terus dipun pejai dari rojo tapi Nabi Yahya Nabi sing istimewa krono piyambae saged ngalahaken hawa nafsu ngalahaken setan, ngalahaken lisan, kalih mboten nate muring-muring. Akhire kalih Gusti Allah Taala diparingi gelar wa sayyida wa hasura wa nabiyyan minasholihin. Nabi Ibrahim niku kan khalilullah. Ditanggleti Nabi Ibrahim jenengan niku kok kalih Gusti Allah diparingi gelar khalilullah. Kronolomane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mboten nate dahar nek mboten kalih tiyang lintu. Sehingga Nabi Ibrahim dipunjuluki Abu Dhaifan. Abu Dhaifan iku bapake tamu. Mergo mboten nate dahar nek mboten kalih tamu. Mila awake dhewe nggih monggo dipun contoh, dipun teru sakiyate hawa nafsu niku aja diturut terus lisan niku dikendalikan niku kata-kata tiyang maksiat iki saka lisan terus godane nafsu godane setan niki aja diturut terus ngempet saka muring-muring nek awake dhewe iso ngendalek nang perkara papat iki insyaallah awake dhewe nggih oleh rahmati Gusti Allah.
Wal makalah utawi dawu al khamisatu kang kaping 5. Wal isruna lan 20. Iku an aliyin saking Sayyidina Ali radhiyallahu an wa karrama wajah. Sayyidina Ali dipun paringi gelar wa karrama wajah. Kraten Sayyidina Ali mboten nate nyawang aurat. Ngantos-ngantos nalikane perang Siffin gegeran sahabat padha sahabat jenenge ditinggal kali Kanjeng Nabi nggih ngoten niku. Akhire sahabat karo sahabat gegeran Kanjeng Nabi Sayyidina Ali perang sing sisih niku pimpinane Amr bin As, Siti Aisyah sing sisi Sayyidina Ali. Nalikane perang Amr bin As niki pun kenging pedhang seko sabuke niku pedhot. Nalika sabuke pedhot, aurate Amr bin As ketingal. Jane pun kantun mejahi ngoten. Tapi krana mboten kersa nyawang aurat, Sayyidina Ali terus langsung mengung ngali. Jajane kan pun menang niku, tapi krana mboten kersa nyawang aurat niki Sayyidina Ali mboten nerusaken oleh peperangan. Sehingga Sayyidina Ali dipun paringi gelar wa karramallahu wajah. Nek lintu-lintune radhiyallahu anhu Sayyidina Ali karramallahu wajah. Karramakum kumulyaake sapa Allah wajahu ing wajahi Sayyidina Ali. Tiang biyen-biyen niku ngoten niku. Tiange wirahi, tiange zuhud, tiange istiqomah oleh ibadah, tiange kiat sabar. Awake dhewe sakniki niku tebih kali tiang-tiang biyen. Mila nggih, monggo badan ngeten iki dipun tuturi, dipun koreksi. Malam-malam enten ulama niku sing dawuhno zuhud niku karek ceritane tok, wirai niku karek ceritane tok, sabar niku karek ceritane tok. Mergo sakniki tiyang sing saged zuhud, saged wirai, saged istiqomah niki pun arang-arang. Tiyang biyen wonten kang kiat istiqomah. Dawe Sayyidina Ali ngeten, layan zalud dinu wa dunia po ima ini. Layan zalud ora leren-leren apa dinu agomo wa dunia lan dunyo iku ko ima ini jumeneng, jumeneng jejek. Aizo hirina tegesi pertelo. Agomo niki bakal ketawis lan kiat, si are niku ketawis lan kiat. Dunya niku nggih wonten rabuk niku ora bolak-balik ilane ngeten iki gitu. Rabuk niku iso trenten, pengairan niku iso trenten, rego-rego niku nggih iso sae. Akhire nyambut gawene tiyang niki bodho sekeca. Dadi agama niki kuat. Madrasah kupen, pondok-pondok kupen, pengajian-pengajian iki nggih sae. Terus dunya ratan-ratan niki nggih mboten bolong-bolong, rabuk niku nggih lancar, pengairan niku lancar. Dadi agama niki jejeg, dunya niki jejeg, madamat arba'atu asya'a. Selama sekawan perkawis niki saged dileksanakno. Selama perkara papat niki saged maujud. Nomor setunggal. Fama muka utawi ma iku masdariyah durbiyah. Wa dama utawi dama iku tamun dama tam. Bimana babiyah. Nomor setunggal. Ma dama selagini langgeng sopo al-agniya upiro-piro wongkang sugi-sugi iku layak koluna ora podo bakil. Dadi musola kiri jenengi musola sokeh nen sokongane wong sugi-sugi gitu. Dan wong sugi-sugi ini wis jak bangun madrasah mo, jak bangun masjid mo, jak ngenek pengajian mo. Dan pun agama kan mendrik gitu.
agama kan mendrik. Jadi selama wong sugih-sugih niki sik bodho rabahil kalih rizki sing diparingi dening Gusti Allah. Bima kelawan perkara kuwi lukang den paringi sapa agniya bil bina lil majul ayana yang nauna tegese ora padha nyegah sapa agniya. Yen nek ditingali sapa ngriki nggih. Tiang sugih niki penting, ya. Tiang niku nggih soloke ya kedah pinter nyambut gawe. Krana masjid sae niku nggih bantuane wong sugih-sugih. Madrasah sae niki nggih bantuane wong sugih-sugih. Utange rantingen lunas ya to. Niki nggih bantuane wong sugih-sugih. Lah nek terus kabeh bodho moh nyambut gawe kan nggih mboten iso mila kan. Tiang niku rena-rena gitu. Nyambut gawe niki mboten haram. Nyambut gawe niku wajib. Sing mboten oleh kan kubut dunya. Sing mboten oleh niku demen dunya. Sing mboten oleh niku ninggalno ibadah krana demen dunya. Sayyidina Abu Bakar niki pedagang sugih niku sing ragati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak nalika dakwah pertama niku sing ragati nggih Siti Khadijah. Siti Khadijah niku pedagang kaya. Bahkan hartane Siti Khadijah niku telas kadamel ragati dakwah Kanjeng Nabi. Dadi wong sugih-sugih niku nggih penting. Tur nyambut gawe niku nggih penting. Sing mboten oleh niku ninggal nungi ibadah kalih demen dunya. Amin ito isa ila elayam nauna tegesi orang podo nyegah sopo agenia min ito isa il saking aweh ing wong kang jalu mima saking perkoro atau kang pari ing agenia sopo Allah Ta'ala podo butuhi wong sugih nggih butuh sodako wong sugih butuh jariah terus wong sing gak duwi niki nggih butuh pitulunge wong sing sugih. Sugihane mboten enten sing sugih terus tenaga kerja niku piye? Wong-wong niku badhe kerja teng pundi kangge mboten saged. Dadi padha butuhi. Mima saking perkara atau kang paring ing agniya sapa Allah wala yamnauna lan ora padha nyegah sapa agniya alwajibah ing perkara kang wajib alaihim ing atase agniya. Tur sing sugih niku sing sae nggih wong Islam. Lho, winginane mirengno dawuhe Bae Said Agil Sirot teng Indonesia niku sing kathah kan sing sugih kan wong non muslim nggih to. Cina-cina niku sing kekayaane enten sing 500 triliun enten sing 700 triliun. Enten wong Islam sing sugih mboten patek kathah niku mawon manfaatane, kemanfaatane kathah kathah banget. Masjid-masjid sing sae-sae niku sing bangun tiyang Islam sing tebi dibanding kali Cina-Cina kekayaane niku tebi. Niku mawon manfaate niku sampun kathah. Contone mamane Syekh Puji. Syekh Puji sing teng Jawa Tengah niku kan gadah tambang batu bara. Niku teng Lirboyo bangun kamar, teng Peloso bangun kamar, teng Pegarjo Magelang bangun kamar, teng pondok-pondok gedhe niku bangun kamar. Dan nilai ini miliaran. Niku mawon kan manfaate niku pun kathah. Padahal nek dibanding kekayaane kali Cina-Cina non muslim niku tapi mereka ngantos atus-atusan triliun. Jadi selama wong sugih-sugih niku sik bodho luman, insya Allah siar agami niku tasik sae, agama niku tasik tegak. Mergo napa dakwah niku nggih butuhne biaya. Kan wajahidu fi sabilillahi bi ampusikum wa amwa. Kanjeng Nabi piyambak nalikane badhe bidal perang niku nglumpukne sahabat. Ayo sing bantu sapa, ayo sing bantu sapa, enten sing bantu jaran, enten sing bantu tameng, enten sing bantu pedang, akhirnya terus digawe sareng-sareng jihad fi sabilillah. Sing nomor kali, wa madama lan selagine langgeng sapa ulama-ulama
iku yak malu na podong ngamalake sopo ulama bima kelawan ilmu alimu kang podong ngerti sopo ulama minal amri saking perintah perkara bagus wanahilan nyegah perkara mungkar. Saniki amar ma'ruf nahi mungkar niku nggih ngaji, ngedekne madrasah, ngedekne pengajian, terus dawuh-dawuh dateng tiang kata. Selama ulama-ulama niku sik bodho medarno ilmu. Mergo kapan ulama-ulama niki pun boten medarno ilmu, Islam niku mengke suwe-suwe nggih telas-telas. Jenenge perjuangan. Cara Mbah Subadar niku ndongeng. Teng Cina niku Islamnya lebih dulu. Teng mriko wali-wali niku nggih kata. Sarean-sareane para wali-wali niku nggih kata. Padha karo Indonesia niku. Hanya Nabi mawon dawuh utlubul ilma walau bis sini. Nah, periode sahabat niku mbon dugi Cina. Tapi teng Cina niku sakniki telas. Krana napa? Krana teng Cina niki mboten enten pondok pesantren kali mboten enten madrasah. Dadi tenggene masjid kali musala niku namung dijak thariqah kali dijak ibadah. Mboten enten perjuangan NU, pondok pesantren, madrasah niku mboten enten. Dadi nek ngaji nggih namung diwaosne Bukhari, diwaosne Muslim, diwaosne tafsir, terus mengke dijak ibadah bareng-bareng. Mboten enten madrasah, mboten enten pondok pesantren, mboten enten organisasi perjuangan kados Nahdlatul Ulama. Akhire NU niku akhire Islam tengene Cina niki punah. Mergo kelanjutane agama Islam niku kelawan perjuangan. Tengene Al-Qur'an wonten kan dipunaturaken asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Ayat niku kan nerangno masalah jihad. Wa qatilu fi sabilillah asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kowe kabeh padha berjuang, tapi berjuang niki berat. Bangun kantor ranting yang utangi 48 juta. Berat to nggih. Tek bangga mider golek sumbangan. Nyekel madrasah niku berat. Gitu, nyekel madrasah niku berat. Kapure terus guru-guru niku ngopeni niku berat. Tapi nek mboten enten perjuangan, agama niki habis. Agama niku iso istiqomah kan krana enten wali songo sing berangkat tenggene Indonesia. Numpak kapal laut kampul-kampul dan wong Jawa niku nyuwan tetane to. Musuhe niku mungsuh lelembut sak pinunggalane. Sehingga kapan dikirim wali ngriki mati, dikirim wali ngriki mati, akhirnya ditumbali kali saya subangki. Jadi berat perjuangan. Kanjeng Nabi panjenengan tingali, Kanjeng Nabi tampa wahyu pertama tengene Gua Kira diangkat dadi rasul. Berat Kanjeng Nabi 13 tahun tengene Mekah niki sahabat Muhajirin niku mboten enten kalih atus sahabat Muhajirin. Kanjeng Nabi niku ngredo niku pun tengene Madinah. Mila perjuangan ngeten iki kedah kita sengkuyung sareng-sareng. Sing gadah ilmu berjuang kali ilmune, sing gadah tenaga berjuang kali tenagane, sing gadah bondo berjuang kali bandane. Kuwi nek mboten ngoten niku mengke anak turun kita panjenengan sedaya niku pun mboten saged mukmin kali muslim khususnya ahli sunnah wal jamaah kados kita panjenengan sedaya. Dadi donya kali agama niku tetep tegak. Nomor siji kapan wong sugih-sugih niki mboten iman sedekah damel tiang lintulan perjuangan. Sing nomor kali selama ulama-ulama niki sik bodho purun mulang ilmu. Apa kapanpun mboten murang ilmu kan bubrah sedoyo. Nek pun bubrah kan donyane nggih bubrah. Wong sak desa ngenten iki enten malinge 3 mawon pun mboten aman nggih ta. Mboten aman. Lah nek mboten enten sing mulang kan kathah malinge nggih ta. Wong bodho teng madrasah mawon. Si enten sing berujul mawon sing akhirnya dadi lare nakal.
Sing nomor 3 wadama juala, wamadama lan selakine